dari bundaran Telocor ya sampai lurus terus arah ke parkiran terakhir Telocor. Parkiran kedua ini sih lurus terus. Nah ini parkiran terakhir sampai mlaku rene rek. Untuk dalan iki pinggir kali wis iki wis. Nah marono Joko pertigaan iki dalan iki lho. Sampai tutup Tambak Telon iki sampean belok kiri. Terus nah iki ono gubuk ono kene iki kok. Tambake Ombo iki ono gubuk ono kene. Aku mancing di sebelah kene rek. Ya. Oke. Wis ono ndek kene iwak-iwake wis.